metu sepedaan, ya sebenarnya ngene iki. Kok iso? Dadi guyone wong. Anjen dagelan kok. Dagelane sepedamu kan sebenarnya kan jauh bumi atau langit. Jauh bumi di antara langit. Jane sing yuridis iya aku iki. Lah kok yuridis sepedamu jan lanang apa wedok? Wedok. Lah wedok kok nek ngene nih. Jengki. Jengki. Nek lanang kok iki lanang. Dadi nek wedok ya plungker ngene iki tok gating ngene. Lah, aku kan bakul gabah. Aku setorku ngene bahasa dirun. Terus Nek tak wae ngene, gimana gabah kuat. oh ngono ta. Dasar lo. Wah, iyane. Aduh. Lampune ora nek kancane. Ora nek kancane. Lho, lha iki gak enek mesine kene iki. Nggonku kan komplit. Enek ngene iki. Nggonmu enek gak enek. Pancene nek nggonmu enek dinamore. Dinamo. Heeh. Kok kaya dinamo itu. Ngomong-ngomong masalah sepeda, sak balekne sik. Balekno. Marai mengganggu. Balekno. Sepeda elek pokok sepedaku ngene iki. Sepeda lawas dol-dolane ya larang. Sepedamu ora tau mlebu TV ya kok. Apa? Sepedamu kuwi tau mlebu TV. Ana sepedamu? Lho, Wis tau nggonku. Apa alasane? alasan apa? Aku nyolong gabah kondangan. Oh, terus dilebokno berita. Nah, dilebokno berita berarti kan mlebu TV. No. Ya iki gak tahu iki pancen ya kanggo olahraga biasa sepeda unta. Sepeda unta. Ngomong-ngomong masalah sepeda awakmu pengalaman sepeda. Wes, lah mbok awakmu tekok iki apa arane? Artine apa? Berarti awakmu numpak sepeda wis suwe ya? Lah urung enek donya aku numpak sepeda. Ngomong aku, kok gorong enek donya mancik sepeda padahal sepeda wujude ngene, Kowe mancik apa katene? Aku mancik sadel. Mancik apa? Mancik sadel. Lah, sadele mancik apa? Mancik anu Ragangan iki. ragangan. Lah ragangane? Mancik ban. Oh, peleng sih ya. Mancik peleng. Lah pelenge? Di Mancik ban. mancik ban Lah bane? di cokot peleng. Kok mungguh terus balik ora mandek ki ngomalian. Sik, nek awakmu pengalaman sepeda. Ya, Apa sebabe iki kok diarani setir? setir kuwi saka tembung jarwa dosa. Heeh. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbuh lek. Apa sebabe diarani roda? Roda kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makane diarani Roda. kok ya iso pinter ah. Aku imbuh kowe. Lah, sing cilik-cilik kok diarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiri siji-siji? Lah nek dikempleri dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya Ya ya. ngono ya. Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa? Ayo. Ndi? Iki Garbu. apa sebabnya jane garbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Masa gak bekar gak iso mlebu? Lah garbu lah ya mesti mbegar. Heeh. Terus tengahnya nek rodane kuwi garbu. Dadi bane mlebu. Ngono lho. Iya. Tapi nek gak bekar gak iso mlebu. Iya. Dadi bane sing mlebu. Pamane lho. Lah, sing ngene iki apa jan? Iki diarani apa ngene iki? Iki darane ban. Nah, apa sebabnya diarani ban? Ban kuwi karet. Nah, apa sebabnya diarani karet? Karet ki mekare nek digeret. Kayak ica kamu ya? Aku imbuh lek. Iya, takoni awakmu pinter. Sadel. Apa sebabnya diarani sadel? Nek iki wis sat. Terus madel. Pedal. Pedal nek cepet mesti budal. Cepet. Nek kalem ya kalem-kalem. Cepet mesti dang nyut budal. Bel. Bel. Itu kering. Bel. Bel ki Bel. artine kering. Loh, kering lah unine. Nah, iki. Lah, bel itu artinya apa? Bel. Kuwi njuko. Bel kuwi si. Ora iso ngartekno nek mulat. Eh. Wesi. Wah, awak dhewe iki
Jan daerah Candi iki termasuk daerah lho, Pak. Apa? Termasuk daerah sing maju. Iki daerahne Candi Sewu ya kene iki. Apa? Nyatane wis enek PMD. TMD ya, Pak. Ting masuk desa. Enek tinge. Masa? Lah iku delok ting. Enek GMD. GMD apa? Gubuk masuk desa. Enek KMD. Apa kuwi? Kentongan masuk desa. Lah iki yo iso muni. Nah, awakmu tahu Joko Gedhu? Enek TMK. PMK ya apa? Telek masuk kandang. Awakmu tahu Joko Gedhu? Tahu. Tahu Sis Kamling? Tahu. Mutuk kentongan iso? Lah ya kecil aku ki lomba rondo. Tingkat internasional. Rondo tingkat internasional apa yo enak? Aku nomor 1. Wah, bagus. Jam pira iki? Jam 10. Ngawur nek jam 10 iki mati ngene lho. Ya mati yo berarti ora kena iki jam 10. Jam 10. Metu nggawa jam sing apik ngono. Ora kaya kowe metu jam mati gawe. Ya terus lagi tempat pantes-pantesan kok. Pantes-pantesan. Kudun. Senuduk ora? Loh. Aku sore emang wis bar nuthuk iki. Lah nasi nuthuk maneh ora apa-apa. Lah buka yo jamu sik. Kok awakmu nuthuk kentongan kok leren jamu kok, Bang? Lah nek gak sehat kok kliru, ya. Yo kentong langsung dicekel cek, ya. Dicekel cek digerayai ngene iki. Lah iki dituthuk tok lho ngono. Lah gerayai sik, ora kleru. Sopo nggih kentong anak nyemoni. Masa nyemoni? Kok nyemoni? Nyemoni keluargaku. Keluargamu apa kaya kentongan? Iya ya cilik ngene iki awake. Jam 10. Jam 10 yang bantu si Kamling. Ya. Itu ngono. Iya. Siji. Loro. Kira ngono. Loro. Telu. Ada ana lho. 4. 6. 7. 8. 9. 10. Wes go. Lah kok malah jadi 11? 10 kok malah jadi 11 lho. Loh. 10. Waduh, liwat sitak nih. Liwat. Tak jukuke. Loh. Oh, malah jadi 12 iki. Sembarang ora tau enek benere aku. Lah iki ora mbantu malah iki rusak jenenge. Awak miling, kowe metu mah ditabuhi apa? Iya ya. Tabuhi apa? Buta galak. Solamu nang lunjak-lunjak. Kaya tulis-tulis putih iku. Lagune tulis putih wis jenenge buta galak. Sing bener. Buta galak. Buta galak, asolamu lunjak-lunjak ngono. Ngadeg cingkrak-cingkrak. Nanda sampun nuli nanda. Lah bisa lah Pak Mi. Aku imbul iki. Nanda bali maneh. Terus gak. Rupahmu teng celoneh. Heeh. Buta galak penonton candi pancen sigrak-sigrak. Mau kuwi gawe anu Karo dhewe. wangsalan. Ngerti nek ana pelawake jek sore wis macak. Macak bali maneh. Ngono. Dasar lawake cah kolik pribadi. Kelahiran Jombang asli. Ayo padha memuji supaya cak kolik banyak rejeki. Ya ora? Aku to lek. Kok bisa ora? Iya ya sing apik Iya. Buta galak penonton candi ayo. Cakrak. Ngerti nek ana pelawak Isih sore wis padha macak. dasar lawake cak bagya pribadi. Omahe pare pancen asli. Lawak bagya pribadi. Omahe pare iku pancen asli. Ayo padha memuji supaya cak bagya dicekel polisi. Gawang kowe marah-marahi. Marahi apa? Tak kira ora mungkin polisine kancaku dhewe. Masih kancane dhewe nek tetep salah tetep dicekel.
dicekel separuh Terus akhirnya terus dicone nek mari yo diculno suwe-suwe dilebokno sel. dilebokno ming separuh akhirnya tak delepne Kok didelepne? mlebu separuhne aku kecepet terus delepne pisan Ngomong-ngomong masalah pacar saiki. pacar Orane kowe biyen kok iso kok oleh ngomong kok lu padahal para penonton semua, mohon maaf barangkali ada kesalahan saya dan sebentar lagi aku hamil. Hei, cewek loro cakep-cakep. Ora kaya cewekmu. Kaya ora apa kok cewek kaya ngono lemene lho. Aku ya gueton iki, Lek. Wong akeh cewek sing ayu-ayu kaya ngene kok kowe golek sing kaya ngono. Lah kok kae gudhe tek bluduk. Iya, lha apa kok oleh ngene kok? Endi cae? Iki lho. Raketa daur. Hei. Kowe sing iki apa sing iki? Aku wis masuk kabeh, Lek. Masa kok nek paite gambar kowe iki lho. Wis cara gedane 100 tahun saya pangan sak kulite aku. Yo ngomong-ngomong ya kenalan ngono napa? Ya, namanya Mbak? Mbak Widya. Hah? Widya. Singo. Piye? Singo. Mbak, sini Mbak, namanya siapa Mbak? Aku tak kebak, aku cocok iki aku. Seneng kamu menyanyi tipis-tipis ngene. Namanya siapa Mbak? Sinta. Siapa? Sinta. Oh, Sumidi. Semidi lah sing ngombe. Sinta. Mbak Sinta rumahnya mana? Jakarta. Jakarta. Aduh Pak, Jakarta. Masa iki Jakarta Mbak? Gedang. Gedangan. Jangan sih. Kutune bahasa dirun. Kowe iki ngawur ae mbok ditontok wajahe kan kaya arek Jakarta. Kaya ae kak, adu delok kae bojoku kae. Heeh. Ah iya kowe niki remuk. Remuk-remuk. Lah nek Mbak Sinta. Benteran nih. Oh iya, ngapa? Jane kene kayak gedek Lek. Enggak apa? Ora iso berselingkuh aku. Lho kok kayak berselingkuh. Endi meng? Ngarepe lho. Wis ngene, apa ngene? Diwatesi ngene, Bak. Diwatesi, dikai di apa? Ngene sepeda jarno ngene apa piye? Ngene. Nah, ngono ya nek. Baik ngono. Diomongi wong lanang kok kepaten nakal lho, Mbah. Lah kok dawa ta? Heeh. Panggah pas. Kok pada pas apane? Contone. Sing Mbak iku jenenge siapa? Mbak siapa? Widya. Widya. Pak Widya. Sudah tahu dengan Masnya itu? Belum tahu. Belum tahu ya? Itu kan aslinya juga dari Surabaya, Wonokromo. Pernah anu? Yang Mali itu kan? Pernah ke Wonokromo? Pernah. Nah, kalau di Bonbin ada yang bertanya, ya itu. Oh itu. Itu yang gini-gini tuh ya? Itu. Iya. Dia kamu. Mana we? Batinmu kaya cemburu nek aku ngene iki. Apa wae Cemburu ora? Ora lah aku salah iki kok. Tapuk lambimu nek. Ora apa tapu anu Mbak Widya. Mbak Widya masih sendirian ya? Mbak Sinta. Oh, Mbak Sinta. Anu Mbak Sita. Dia ini. Oh, Mbak Sinta belum kenal dengan saya. Belum. Lah kuwi sing bakal akeh, Mbak. Mbak Sinta ya? Iya. Kenalkan Mbak, saya Rama. Oh Rama. Waduh dicocok Evi. Kono Sinta, ini Rama. Anu mbok aja bakal beras lho. Hei! Awakmu apa tumon? Terus Sinta tuh mboke bakal beras apa tumon? Sumpah aku njukuk kurono. Sinta kok bakal beras mboke
Lah nek iki Mbak Widya ya? Ngalih tak ature dhewe. Lancang. Ngene iki bocah nek saya ngedu. Apa? Melawe kayak ngene iki. Nek rasane awak mulus-mulus piye, Bang? Lah, enak. Mbak Sinta, Iya. andaikan Mbak Sinta pacaran dengan saya, mau enggak saya bonceng naik sepeda motor? Mau. Mau? Mau. Aduh, mati aku. Dulu. Lah kenapa? Ini nasi pecel Madun masih enak. Masa iya? Iya. Aduh. Ayo, Bang. Menang, lambungmu tak. Loloin ndut. Upama kowe tak loloin ndut. Jangan diroloin. Widya. Lek, Apa? sing mbok aja gendak singkara. Upama misalnya kamu pacaran terus saya ajak jalan-jalan, mau nggak? Mau. Mana? Mau? Mau. Tapi nggak usah beli jajan dong. Cinta, Iya. nanti kalau kita berdua naik sepeda motor, Iya. terus kita mampir ke rumah makan, Cinta senangnya makan apa? Ayam bakar. Ayam bakar? Malah kalau saya juga gitu, kalau saya ayam bakir. Lah iya, ayam yang dibakar nyolong pitik Pak Bakir loh. Oh, so enak ayam bakir. Widya. Iya, Mas. Kalau orang gablek duit, gak iso mlebu rumah makan gak iso. Sirik itu. Nanti kita masuk ke rumah makan. Ya, masuk aja. Makan. Ya, masuk kak. Kalau nanti setelah makan kira-kira Sinta nanti minumnya minum apa? Ada es apa? Jus jeruk. Jus jeruk. Iya. Wih, aduh. Wero, jus apa sih? Ora ngerti desa iki. Es jus ora roh iki. Es jus iki sing piye to, Lek? Es jus ya. Es prontol iki dikai jenuh iki jenenge es jus. Goblok iki. Bah, aku es werung roh kok. Jus jeruk. Kalau saya jus apel. Wah. Enak ya. Awake dhewe kan tak sak jus. Lah kowe kok ajak ngombe apa pacarmu? Kok ajak ngombe apa? Karena kita ekonomi lemah. Bagaimana kalau kita makan lemah? Jangan dong mati kan. Widya, karena pacarmu kena diabetes. Ya lebih baik minum es tawar, teh tawar aja sama es kan enak. Apa abahe senengane teh tawar? Sinta, masih ada keluarga di mana? Masih ada. Wah, bisa susul boe. Siapa sih itu? Oh alah. Musiknya gak muni bokonge mak kuk. Mbak, karo kucing rada suwe titik lah kok iso mboke metu lho karo yo. Boke dengkulmu mlocot kuwi aja. Iki sapa? Lambemu lambil lamis. Iku sapa iki? Sapa? Iki Bagong. Ini siapa ta? Iki ngono pacarku. Iya. Wah, sik iki. Ada apa? Mbok yo aja mentang-mentang nek isih enom. Iki ngono mbekku. Lah lha kok rebut? Bukan aku yang ngerebut, dia yang naksir aku duluan. Kowe naksir kuwi to? Sariwit, Kowe naksir kuwi to, kamu Mas? ngomong apa? Aku naksir kamu. Tadi. Loh, jelas iya. Betul kaya to. Lah kowe iki naksir sapa? Ya lah iseng-iseng. Yo. Iki mesti jomblange kowe. Ora. Jomblange kowe, Lek. Mesti Kelakuan. kowe mesti. Wah, aku ora. Ora mesti kowe sing jomblange kowe. Kelakuan sampai kopah-kopah. Malah aku yo. Malah aku sing kowe iki mang bagyo, sing nyeluk arek loro mang bagyo. Ya kok kowe kok celuk-celuk
barang iki ketemu Masak, pirang no. perkara ta, Mas? Aku teranggur pesen loro iki tok. Lah kowe kok dadak pesen-pesen apa aku sakmene isih kurang ngono apa piye? Isih ora wareg ngono apa piye to ya? Karepku ki kekelembren awakmu ki. Ayo ora iso ta ya sorry wong singset kaya ngene kok. Kowe aja kurang ajar lho. Iki ngono wis dadi duwekku lho. Iki wis karo aku ki ora karu-karuan lho. Kok saiki tok tuki cah loro kaya ngene iki karepmu piye to, Lek? Karepmu iku lho piye to, Lek? Karepmu lho piye? Wis seneng iku. Omong ngono iki jawabmu kanggo makanan kecil ngono lho. Anu Mbak, jare Bagio kanggo sarapan kedua. Lah kowe kok dadak nganggo sarapan kedua barang. Masak, Dadi lho. sarapan aku ngene iki ora wareg ngono apa piye? Ora wo. Ora wo. Antem wis, antemane Mbak, anteman. Ngono ta? Lek, Apa? aku ki kaya remuk-remuk wis. Lah lha apa sing ngremuk iku aku kok dadane awakmu? Aku mau nek dikonoke, Mas. Lah kok diapakne wong dik ya kaya ngono lho. Kaya ngono piye to? Lah kowe ndemake aku ganden. Aku calon bojomu iki demang aku kangen. Ya. Kok olahmu jane meneh kowe nguyuh. Wah, gerak mesti milih. Bojo wis sekali-sekali disayang. Kok liyane sing iki, lek gak iki ya iki. Kaya bojone sekali disayang demek ngene lho ngene. Wes iki tanganmu apa? Ora jangan didilat. Ngawur tok Kah aku nek ngono kuwi. Ora. Kowe saiki lunga kono. Jan lunga, Lek. Aku enek perlu penting lho karo calon bojoku. Pancene iki calonku karo yo. Ayo, adek. Alah. Kaya kuat-kuat to loro kaya ngono. Sitok ora entek. Kapan maneh gak wayang ayo. Ambine pole kepaling yo bar klimpruk. Mas. Piye to karepmu kok ngono kuwi? Wes iki berhadapan antara kethek dan kethek iki. Wis ora enak mesrane blas. Aku wis kaya ngono lho karo sampean. Lah sampean kok tegel men karo aku. Dirungokne wong ora pantes. Ora pantes lho sapa sing marahi wong sampean dhewe ya, Mas. Aku mau ora ketok sampean sedih lho. Aku kejang-kejang lho Mas aku. Ayo jenenge sakmene nandangi kaya aku wis kaya njleput-njleput to iki. Ya aja ngono ta. Ngene kurang anu. Aku jane iki ya kepiye to? Sampeyan iku ketok apa ngono lho Mas aku wis Nyawa. setengah mati lho aku iku. Aku nyawe ketok limbuk. Limbuk kok kowe lek merayu aku kok kaya ngono. Marahi aku biyen marahi mbok tukokne rokok lho malah. Tukang-tukane rokok lho sampeyan ora tak tukoke rokok ya ora ngrokok. Aku biyen posisi karo cah Jati Srana kae. Ya kok terus karo cah Jati Bijen. sekarang lho. Tempo dulu. Sampeyan iki aja kaya ngono ta. Lah saiki ki eneke ya nah ya. Nah sapa? Kowe iki jenengmu Anas Monah. Asmona. Ganti-ganti jeneng. Yo Miarse. Kaya ngono lho Mas. Ngene lho, Yang putri apa yang kakung? wong ora modern, Piye to? dasar. Piye? Yang itu tak sayang kamu tuh walaupun bagaimana sayang aku. Alah kowe ngomong Seperti ini tadi. Seperti iki Mang ya. Aku mek nyoba atimu. Ya apa nek aku nyedek wong ayu. Terus Nyatane awakmu ya polahmu kaya lele digedhek. berarti gede. Lah dene aku cintane setengah mati karo sampean biyen janjine sampean pertama kali aku tak belai-belai rambutnya ngono ki ora ana wong wedok liya dik kejaba awakmu. Aku ora bakal selingkuh karo sapa wae. Mbok wong wedok ayu kinyis-kinyis aku ora bakal kenggo kok dik. Eling ngono ta. Eling, aku karo ngene ta, Kak? Heeh. Dik, kae jane ora kok ngaras rambutmu ora. Lah piye to? Tak delok korengmu ki mari poro. Korangan lho. Wong korangan wae ora. Lah aku ra yo wong sing dicekeli kan omongane to, Mas. Ayo. Aku ra yo nyekeli omonganmu. Alah, kadang-kadang sing mbok cekel ya duduk omong aku tok. Ya oke kabeh-kabeh ra ning delok situasine bagaimana ngono lho. Lah iki karepmu piye to? Ya aku nyaluti kabeh no. Lah mosok wis kaya ngono iki? Lah terus piye aku? Aku carane barang wis rusak. Aku iki terus ora tok kawin. Terus apa sing nopo karo aku, Mas? Apa aku terus tak lonta. Kowe yo ora ning demok. Lah wis kowe wis ora karo-karuan kaya ngono.
Ngono ki nek sing ngono kuwi pemaine ki ayu nang ketoprak ngono kae. Patut, pantes. Aku. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Kowe aja sia-sia ta. Butane Mas Anom sing jenenge Kala Gumarang. Aja ngono to, Mas. Ngono kowe mbiyen zamane karo aku pertama-tama ra yo edian, Dik. Sip tenan ora ana sing kaya kowe. Lah kowe terlalu kenalan pertama aku geblak-geblak. Lah tak kapake kok ngeblak. Lu liwatnya aku selenting ngentot. Kok biasane sing ngentut iku sampean. Aku. Kok biasane sing ngentuti sampean. Ora muni ambune. Kok nggur tes ngono tok. Apa ta? Polahe kaya penari Jakarta sing iku lho. Isih manis aku. Eling tak kowe nang hotel. Ya eling dadakno. Hotel Santika. Saya Thomas. Piye? Aku kawinen to. Mun mangane aku dikawin wong kowe gelo lho, Mas. Aku pupung gelem karo sampean ta, Mas. Wah iya iya. Aku rarang kepan. Ya Mas. Aku yang ngono kuwi lho, Mas. Sing ora iso lan sampean dong greget-greget sira. Hi, ngono kuwi lho. Sing ora iso lari. Tenan kuwi. Kowe aja ngilani wong. Kok gilane piye ta? Wong kandhane kok. Ngene lho. Aku kawinen, Mas. Yo, pitik apa? Aku njaluk dikawin kok, Mas. Iya, aku tidak akan ingkar janji. Itu namanya jantan. Bagaikan Apa? kaya apa ngono. Bagaikan apa lho, Mas? Bayangno dhewe. Aku ora iso misah awakmu. Terus Tenan ta, terang. Mas? Wis besok tetep gembel kok iki. Temen kowe ora iso bisa karo aku. Ora iso. Berarti kowe cinta tenan karo aku. Iya. Mas bahagia. Mas, tenan jane tenan wis ta. Temenan. Wis aku sok weneng tenan lho. Iya, Mas. Iya. Aduh, tenan. Mas, aja ngono ta, Mas. Kenapa? Lah kok sentuk. Enak. Untung mlotet. Lah piye lho, Mas? Piye? Aku pokoke njaluk tak kawin lho, Mas. Rong jerotane wis Aja ngono. memuaskan. Lah iya mulane kuwi. Aku mulane ora iso pisah karo sampean, Mas. Tenan Heeh. diseseni Bumi langit. Lintang karo rembulan. Ya, muga-muga seseni arwahe Arjo Jegek. Apa to kuwi? Arjo Jegek ki artine kene. Iya. Awakmu ora iso pisah karo aku. Mas, Tapi tak wae keterangan. piye apa, Mas? Selama aku hubungan sama kamu, aku gurung tahu ngomong nang wong tuaku. Lah terus piye to? Aku tak ngomong nang wong tuaku. Lah terus Aku duwe bapak, duwe ibu. bapak ibu ngono lho. Wonge merongos. Bapak, ibu. Ya mulane kuwi lah terus nek sampean ngomong terus aku kapan le mrono. Semoga aku sama kamu itu direstui. Ngono lho ya. Kanku ngene, misale angkat pagi, rembug dadi, perencanaan. Senen. Ya ta? Senen awake dhewe dadi manten. Selasa, Rebo, Kemis awake dhewe berbulan madu. Aku karo sampean bulan madu ya. Iya. Kira-kira sampean kok ngejak bulan madu ning ndi, Mas? Nek aku bulan madu piye nek nyang Pacitan? Lah apa bulan madu kok ning Pacitan iku? Nang laut. Lah apa ning laut iku ya ora. Bulan madu itu kan ya ning luar negeri kono lho, Mas. Wah
ning luar. Ning endi? Ning Madura. Lah Madura wis bola-balik ning Madura aku. Nang luar negeri sing anu kuwi apa kuwi ibu kotane Tokyo kuwi lho, Mas. Tokyo. Tokyo apa? Tokyo. Oh iya ya. Tokyo ae kono. Rene kuwi mbiyen asline wong kene, asline jenenge Tokyo. Iya. Iya ya. Lah mulane kuwi aku jangan merono. Nah, kuwi awake dhewe ning Gang Loro ning Kecamatan Tukinah. Apa Tukina iku? Tokyo. Aku kok tak tukokke apa nek aku dadi bojomu aku tak tukokke apa? Mas kawinmu apa, Mas? Wis ora mas kawinan yang Ayo nganggo Mas nganggo. Aku tukokno omah, Mas. wis tak tukokno omah. Omah jangkrik. Omah jangkrik. Omah sing tinggone kuwi lho, Mas. Terus aku ditukokke sak isine. Iya, Ono TV, ono kulkas. Iya, terus ono VCD, terus enek macem-macem kuwi lho, Mas. VCD? Mesin jahit. Heeh, tukokno kalung, tukokno gelang, ali-ali, suweng. Omah kuwi kok duwe mesin. Terus Kowe kalau aku butuh nang ndi ora usah lunga ke omah. terus Diwonane reng lunga sak omahe. Piye? Cocok ora? ya kok omah kok mesin ya ora to. Ya wis. Ya ora pokoke aku tak tukokke sak isine ngono. Tak lho, Mas. turuti. Tak turuti wong ayu. Nanging Apa? aku tak ngomong wong tuaku kekarone. Lho ning aku ya butuh ketemu karo wong tuamu. Aku senen merono ya, Mas. Apa? Aku senen merono ya, Mas. Kowe Iya, Mas, aku senen merono ya, Mas. kowe iki mbok dadi karo aku anakmu ya kemeriyek ngono. Lah iki polahe kaya ngene mongko rahasia aku iki kena kaya ngene iki. Lah ya mulane aku ora iso pisah karo aku golek kono-kono ora enek sing kaya sampeyan. Ora enek, Ora enek. Wes ngene ya. Awakmu mulia dhisik. Kamu pulang dulu. Nanti aku tak pulang juga ngomong ambek ebesku. Ebes ki sapa? Bapak. Oh, bapak to. Ya pokoke aku kok Senin merono aku tekon ya apa kedadiane. Terus keputusane wong tuamu piye? Iya, Aku kan kudu ngerti to, Mas. Ya to? Ya ora, Mas. Panjen ya tenaga siap pakai tadi Nyapa? ngene. Ya ora apa-apa to karo calon bojone. Aku mulai sik ya, Mas. Heeh. Aku Senin, aku kok budal merono ya. Iya. Aku sayangen sik to. Kaya cah nom-nom iki lho dikecup. Ngono kae lho. Emah rene ngono kan dikecup kening, kadang-kadang terus kene lho lambe. Man. Pertama we petuk tak kecup kok panumu nglontok. Ora lho, lah ya wis saiki cium jauh wae. Apa? Cium jauh. Ya wes. Ngono. Ngono kae lho. Nek ngono. Mas. Nyapa? Lali bar ngejak anake genggong. Mas. Mulai sik ya. Ya. Sayang. Hai. Ya. Hai. Ya, ya, Mas. Wah, jan. Cara banyune munclak. Biyen lakune muni. Kok. Bareng bengi tak dului. Wo, ngempet kodhok bocah iki. Ngantek aku hubung aku mleset karo iki. Aku tetep mulih nyang Jati Srana. Sepine yo ngene. Pidho nyanti kabeh iki. Tel radio wae. Iso nyetel ora ya iki? Pak gitu. Mana sih? Kursi juga ira keneng. Adoe ram yo encian.
Bisa munggah ora? Ta radio. Terinfeksi dari HIV atau berperilaku berisiko tinggi, jangan menjadi Lah kok donor berita darah. HIV? Bojoku barang mau yo nyanti kok. Bila menggunakan Nuwun. Monggo. Sinten niku? Anyar gitu. Nuwun. Monggo. Sopo to bengak-bengok iki? Wingi kok ngendi? Wingi kok ngendi? Kowe ngerti? Apa? Aku mau sangka dolan, Bulan kok ngendi? sangka nganglang jagat. Kowe mergone ngene ya. Tak kandhane kene, nih. Piye? Tengok-tengok. Kowe naik kene li. Nyepake jingklek ya gedhe dhuwur-dhuwure ram. Ayo awake dhewe iki kek kesempatan nyanyi. Kon nyanyi. Kon desa kudu bisa seneng-seneng. Walaupun kena krisis moneter, awake dhewe kudu seneng-seneng. Ben atine seneng ya. Sa. Iya. Cantol. Mulane Joko boko aja sagon-gon. Ayo. Nyanyi. Lagune mau iso gleng-gleng ngono. Tawang Mangu Indah. Ayo subuhe balane nang. Lantak. Deng deng deng. Ayo, ayo Cong. Dadi. Mas, kita udah datang, Mas. Kita udah datang. Bojoku. Ora Bojomu iki. Mas, sapa sing ngomongan mau nang endi? Mas, Mas Cuk. Ucek ucek. Iki sing muni iki endi ta? Loh, Mas ini assalamualaikum. Oh, ale dhuwur ta. Waalaikumsalam. Duduk deh, Mas. Duduk sini. Orang suruh duduk, kok tambah tidur. Saya nggak bisa duduk. Bisanya apa? Bisanya duduki. Rene. Kuwi bojomu Kang kuwi. Sinta Bella. Wah, Cinta Bella. Inilah lo. Contohnya. Iya. Ya munyer. Iya. Coba gue. Iki dikai contoh sih. Piye? Iki upamane aku Mbak Lydia. Nah, kayak sit. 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 Ya niki dikayon Mbak Sinta iki nih. Gila. Gila. Anakku, aduh, yang paling ganteng, yang paling cakep, sayang. Gimana aja kamu, Le? Wah, anaknya ya tuwek ya ngene. Ora ngono. Aku baru omongan ambek iki pokoknya ditembaki bekecot. Ini lho Pak, nyampake barang kaya ngono ora sopan, rene nyekel udut. Lah kowe ora udut. Ora rokok. Aku ora iso ngrokok yo An. Lek awakmu mbayangne rumah tangga kene iki ganjil apa ora? Ganjil piye? Kok iso ngarani Kok ganjil? Sik, aku nyusul pacarku lho, Pak. Iki kok jawab melok mulai rene ku lha opo iki? Dek ya melok ngreguni omah kene. Kene iki tanpa enek wedoke. Eneke ya ngriki. Bagio, Kolik,
Kowe ngerti iki, Sinta. Sapa iki? Iki bojo. Loh. Iki bojone pamanku. Ah, tak pikir ono jere gurung duwe bojo mau. Lah, Mama, urung duwe bojo tapi wis manak. Ngono lho. gurung duwe bojo. Lho duwe bojo kok manak iki piye? Lah iki bojone bapakku, mulane aku iki nang ndi gak kerasan aku. Kudu mulih. Wes, Alasanmu apa kok kudu mulih? aku ki mau ngene lho ya. Sik, Pak. Ngene wae. Heeh. Iya, piye? Bayangne bapakku. Lah kuwi nek dong turu karo ibu, aku terus mbayarnya piye polahe. Lah bayange ya dadi kowe. Pak ya. Aku ki lekmu. Ya lek. Ngono. Dadi karo wong tuwa ki aja kok kowe sia-sia. Ora sia-sia. Ora etuk ngelek-elek. Loh, Aja ngene meneh iki, kaya wong tuwa iki. ki yen iso dipundi-pundi, Iya. dipikul dhuwur, dipendhem jero. Ah. Bocah kok ngene ora etuk dijorokne. Oh ngono ta? Ora etuk. Sik. Ayo go mengarep ae. Iki engko selak. Jan, anak kurang ajar ya iki. Kowe iki ning kono keling-kelingan. Dhuwur mejane. Neng ayo nunggu kok kedodone kaya jamu pahitan. Ora iki ya gara-gara mbahmu kok. Lah piye to jane piye? Mbahmu nglairke aku ya gur semene lho. Biyen ki jenenge ngene lho. Piye? Nglairke aku iki ora rekoso ngono. Nuwun sewu mbahku ki cerita, mbah wedok. Oh alah lele Bagyo. Aku nglairne bapakmu biyen enek gara-gara. Gara-gara apa? Bapakmu nang jero weter 7 wulan. Aku goblok anakku. Goblok. Terus diadai kresek. Apa diadai kresek ki? Jerene lho ya. Jere mbah lho iki. Mati apa urip ngono lho. Terus akhirnya mbah kuwi duwe akal. Ditabui. Barang sing ning jero kresek ku tabui. Tang dong tak dong pinduk tang dong tak dong pinduk tak. Kok terus kreseke mlaku tang dong tak dong. Dadine iki. Ceritane ki ora ngono kuwi. Iya. Pak, ya palike kon istirahat ning jero kono mosok dimane kene kringete kaya ngono lho. Karo bojone. Ana lek ning kamarku. Kowe mbok resi apa? Wis anduke tak sampirne. Bapak karo ibu penting. Ya wis ta. Ben rundingan. Aku tak nyamburi ya. Nyapa? Aku tak resik-resik sik. Resik-resik. Terus kamar. Heeh, kanggo aku wae. Kanggo bathukmu kuwi. Ora. Bat. Kok bapakmu sekaya uget-uget. Oh, alah sini. Ngalih. Apa? Ngalih. Ngapa? Wong angger pengen obah. Pengen ngobah ya penting. Jan. Anak kaya ngono kelakuane. Ngerti ya demen ora tak lairke. Wong dipengen polah nemen-nemen kecer. Kok timbangane bapakmu lek turu ndi ke? Nek kamar kono. Aja nang kamar. Endi? Kebono gentong kene lho. Ayo mlebu. Lah kok gentongen mana piye? Kecelengan. Wah, jenenge bapak ya. Iki Apa? tak goleki gak enek. Aku ki bingung. Aku nyapu. Lah kok aku tak kene. Kan ndi? Nang tempat sampah. Lho. Kene apa lho tempat sampah barang itu? Kae diguak mbahku dalake kiri. Ayo yang jero yang yuk. Ayang. Gak arep nyapa. Meneng sik. Gak kowe ku arep nyapa. Jan, kita anak kurang ajar iki. Nangis apa? Saiki aku godaken lho. Godaken. Ayo godaken. Ya ora. Kowe nek pengen roh jamur barat mlaku. Iki lho. Iki tak wis contoh. Pendeke. Dapat. Laku. Ajaran. Ayo kepono anakmu kurang ajar. Ayo Kamu kepon. kurang ajar. Kepon, Kalau gebuki. Kapok, Pak. Kapok lombok. Kapok. Mbakne, lah bapak iki kudu ngajeni. Kaya penyakit. Ayo, wetoke yo paling. Yo nyajro yo.
Sik ada. Bapak karep karo perlu. Hei, jerone kana lho, kok metu. Kene, hei. Jero kono. Ayo dinceng. Lah sik. Sik. Bahaya. Ini pola. Wah. Hei. Kae dinceng kono kuwi. Wah, kene nginceng dinceng. Kaya ora kandha-kandha Indonesia kaya. Awake Mulane aja kulino nginceng mripatmu lara. Dingenane iki aku ora golek rokok ku gak enek. Aku klamben. Lah kok aku nyandak rokok tak tarik ndase pakku. Bapakmu arep mbok sumet lah ngono ya. jere ibumu dadet iwak lele kleru iku piye, Pak? Walah, kuwi critane ibu itu tuku pindah greh. Heeh. Beteti. Iya. Wes kadung keblekrek bae Pak kuwi ta. Kowe do mulai jane nek apa to? Apa, Pak? Masalahnya. Tamune masalah iki tunda koine ya. Oh iya. Endi meng? Tunggu dah. Kene. Rata-rata, kapure. Wes. Anak-anak wedhus ya ngono kuwi. Kene. Aja ning gurine meja. Ora ketok. Ora ketok ya tak ngadeg kene nane ngadeg ya panggah sakmono. Pak, aku ndek pacar. Ndek pacar. Terus pacarku ki njaluk tak rabi. Aku mohon doa restumu, aku rabekno. Pokoke kepengin rabi kok, Pak. Rabi. Iya. Gua apa wis ngerti syaraté wong arep rabi. Kuwi nek syarat-syaratnya sing penting kan tanggung jawab. Lah iya syarat iki ora. Apa? Syarat iki siji. Lanang. Iki lanang lho. Iya lanang jane. Loro kudu sunat. Wis supit ngono kuwi. Sunat, supit, utawa tetak. Heeh. Jawa Tengah tetak. Kono nggon tetak Jawa Tengah. Lah, Kene iki sunat. lah kowe apa wis supit kowe? Apa wis sunat ngono lho? Heeh. Aku kurang sunat to. Kowe guru sunat apa kowe, Pak? Lah kowe iki ora krasa to. Sik to, Pak. Sing nanggap anake Pak Anom Suroto. Bayu. Bayu kan nanggap wayang dalane Bayu ke? Sunate sapa? Bayu kae, sunate sapa? Kae iki surate bapak ngono. Sunatmu? Heeh. Jabang mbek tikren. Apa? Entak mong. Arep apa? Amudaro nek aku ki wis sunat to. Tibake kok durung. Lah iku apa sing nanggep ae kok temene bapakmu? Lah, Sampai awakmu sunate bapakmu, Bapak. lah ya aku yo iso kalah karo Welkampono. Welkampono ki sapa? Sumpah guru sunat temenan, ah? Pak. Sik tak deloki sik. Deloken. Ngono bapakmu ora. Ya, ora percaya deloki nyaburi ngono. Piye? Lek, piye? Apa? Polos sijikan. Wah, ya temenan nek ngono, Bapak. Pak, kok iso sampe kedewasan kaya ngene iki? Ayo cepet-cepet lah njaluk sunat. Kowe ngawur tok Kudu ae. sunat sik, kok bar sunat dirabekke ngono. Nah, ngono. Kok sunat jaluk rabi. Golek calake sik, goleki. Kowe pesen calak. Mau wis pesen. Patangapane jaranan to? Kok jaranan piye calake kok iso jaranan? Iki kok calake, Pak? Oh, calake kuwi. Wong supitane iki. Wong supit iki loren ya.
metu asline. Niki ketahe kula diundang mriki enten apa lho? Sampean tanya dulu. Trit. Biasae warok Kok cicil kok. Ngeten, sing gadah griya sinten ndak ngomong ayo. Sing gadah griya kula. Sampean. Ngene iki sing darani Surasipon. Nyek. Niki sing gadah griya niki Pak Uncek. Lah anake niki Obeng. Lah kancane niki Tang. Pun guyon kalih kula. Nggih. Sampean pun ngerti kondang kula. Calak sing paling kondang ten tlatah mriki. Bak, klinting. Iki jenenge Parok Tomo. Nek kowe aja pulah-pulah. Ora pulah piye kok? Nek sikilku mbok idak. Ora apa-apa. Mas, sampean pun suwi ta tuku radio ngoten niku. Pundi radio? Kula niku senas radio. Niki sing darani Munyuk Kalimantan. Derek nepang munyuk kuwi anake munyuk berarti. Ora apa-apa padha munyuke kok. Derek nepangaken sampean sinten? Kula. Nggih. Kula Uncek. Uncek. Niki terus terang undang kula kenapa, Hera? Ayo. Niki kan nyupiti anak kula. Alah, sing dereng supit sinten? Sampean pun ndreng. Sinten sing dereng supit ngono kan wong sama Mas Arong supit kaya lucu. Ayo Pak, tak jeng. Niki ajeng nyupitke anak kula. Arep nyunatke sinten, Mas? Putra kula. Wis gedhe ngeten iki dereng sunat. Ayo Pak, ayo. Kok ora wae to. Mane ra metu apa-apane. Wah, wah. Ngoten. Nggih. Sing gadhe supit sunat anak kula. Oh, njaluk sing nomor pinten? Supit nomor-nomoran to. Den sik kok atase sunat kon kate nomor-nomor. Aku wegah lho arep nyunati nek dilone ngono aku. Kok iso kate nanti kadung diserupake kok. Aku lho niki ngomong saestu lho. Wong teko rene iki kok nyunati gaweane kene nyati wong akeh. Garuan. Ora nih. Parok sing dadi jenang. Oh brengose 50 telok ya lembeng. Sampeyan pun nyenyek kula, arep lembeng ora apa. Wong niku ciri wancil lewa ginawa mati ganyang sumpyang beda-beda. Seje-seje mawa cara seje dalang lain cerita lain ladang lain belalang wong niku beda-beda ngoten. Pun sak kono. Lambe kek didemek. Pak. Iki Pak Parok, Pak Calai kok gaya suket gaisin ya. Iya, delok Mas itu pojo. Takhir ada teko-teko. Mas Uncek sampean mriki. Nggih, pripun? Njaluk sing nomor pinten? Tak kok nggo nomor to. Nomor-nomoran to. Enten. Lah pripun mboten enten pripun? Oh, nomor 1 ya beda-beda. Obate ngoten. Nyemprot. Hao. Ongkose. Nomor 1 50.000. 50.000. Lah sing nomor 2 niku marine sedina, nek nomor 1 nek sing marine seminggu. Ongkose 20.000. Perebane remeng-remeng. Resikune mboten gatel niku. Mboten nek sing nomor 1 paling-paling nggih dirubung semut. Dirubung semut. Apa diumbar kleweran kok. Perbane coklat, lah terus anune trima dipun wedhak ngoten mawon. Ngetoke kangge napa? Nek sing arep pau ngetoke ngangge pemes sing landhep, sing nomor 2 niku ndamel gancu. Sing gancu. Jaluk nomor 2 20.000 sampean dikandani kok ora percaya ke piye ta? Wes, ora teko nggon. Enak. Sing murah niku terakhir. Enak sing murah ya, Pak. Ongkose mung 1.500. Murah wae. Keterangane piye? 1.500. 1.500.
Anune motale yang napa? Modale anu cokot kiri. Mulane lah bener aku. Terus buntele. Buntele napa? Godhong gedang tuwek nika sing garing. Lah terus pucuke diweni oli. Pripun? Niku warase pinten dinten? Parase enten 2 taun. Kok kaya oli lunyu. Ora nek jane nek sing 500 aku ditawani diges tapi nggo 500. Pripun? Yes. Ora dibuntel. Nggo digecekne ndas gereh kuwi. Sida sunat boten. Sida sunat boten. Sida. Aku lek pundhut calate sing sunat sinten ken anu. Kula. Ken Ndang Saleh. Saya Pak. Saleh sing tak kono saleh. Bar sunat dirabeki. Sampeyan kok guyu napa? Ya Ndang Saleh to. Mboten anu napa Mas? Pak calak prose sunati lara napa mboten? Wong sunat iku mboten lara, terus sinten wong lara? Wong sunate pena lho kok lara sing ngomong sinten. Kok niku mboten karo lara kaya ngoten iki, Bu. Grengos tinggo dolanan. Iku pasaran. Persis. Iki darani warok sungut. Wale. Sampeyan pun menghina. Iki sida mboten Ndang Dandan. Mboten lara nggih sunat nggih. Mboten Mas, tenan kok matak kandhani. Rasane kaya napa rasane? Sangor sunat niku paling pange lorone segelu tok. Nah. Ning kanggone suwe. Niku pun sunah Rasulullah, Kanjeng Nabi Ibrahim nggih tetake kados ngaten, diwiwiti kebersihan. Niku wajib diresiki nek ana wong muslim jaga kebersihan. Tapi ngen kula nggih mung diresiki nemen-nemen ah. Lho, ya kantun kula mengke merem napa mboten? Wah, iki kok mendem tek. Niki mengke anu Mas, lara-lara kok nggih sampeyan nek dipun nate nglampahi. Paling-paling kaya dicokot semut. Nah, ya enak. Coba sekitar kaya cokot semut. Semut satrek nika. Situ abuh konamu. Ora trimo abuh ya entek kuwi kok. Pun Ndang Saleh kula pendhet calak. Nggih, Pak Calak. Nuwun sewu lho Mas nggih, kula pendhet calak derene. Oh, alah, kok raman, calak elek mlaku kok enak. Muga-muga ora enak apa-apa ya. Apa? Ngono. Gendang mari. Dadi wong kabeh itu perlu didongakno. Nggih. Sak mandi-mandi dongane wong kowe paling. Lah nek pun siap, alate kula pendhet pancene. Sampeyan niku kaya sampeyan bareng niku. Wong sunat iku kudune kedah dipotto dados. Iki kok aku ta sing diculik. Sing sunat sing pundi? Duduk niki. Aku ki pake. Sampeyan pake to? Ora ngerti to ya? Hao. Ora ngerti sing sunat sing pundi ken hao. Niki bapake niki. Sikene kendangan deun kaya kala. Sing sunat enten piyambak niku tasih Mau nanti to mau sare kok ya suwene. Asisten kula madun, biasane kaya kala nika. Beres. Salah opo iki? Ngeten mawon Pak Calak. Niki sing kangge landheane niki. Mas Encek, sampean pinarak mriki, Mas. Sajene pundi sajene? Sajen. Sajene. None sajenmu. Ya wis. Urung. Ya wis ben jero kana. Nuwun sewu gedang klopo cok bakale pun enten. Dilenggahke Mas sing sunat dilenggahke. Kene. Monggo. Hei, late aku. Hei, Dae. ngawur aki. Aku. Halo, Go. Sunara. Pun tenang mawon nggih, mengke pokoke beres mesti marine kok. Jan genit. Mulane Kowe kowe meteng piye iki kok? mulane Samsul ki keneke ya ngene iki. Mejane sampean undurke. Meja sampean undurke. Muga-muga bangkit sok ngono. Bangkit sok ngene. Apa kirun? Asem
tidak sunat para cerewete. Ajaib, ajaib. Aku sampai apa? Sampai tenggane mriku. Kenapa? Ebak. Halo. Simbol sih, Pak. Upeng kuat dimut. Sida sunat ora wegah aku mulai aku wegah. Ayo taligo tak sunati. Sida sunat. Kolek kenaan. Kula timbule kan nyekseni Pak Kolek napa? Ya rene. Ayo Mbah, sah. Weh, anu golek tukang sunat liyane. Wis kadung tekano kok ngawur tok. Merinding aku. Kalau ngombe berarti wis semua. Ayo taligo. Siko tetap ora. Kok kocak ta, Pak? Kok kocak iki? Ayo bocah. Sampeyan sida sunat ora kok. Wong ra sunat ra apa-apa. Kenapa? Alat merinding. Karo maneh lho, Pak. Apa itu? Hei, tenang no wae. Jale. Itu ayo. Sik, usul. Apa? Iki apa sarunge diketak diempukne sik. Aja ngono, Mas. Lah kok betok niki alate. Dicacah nawana gegremetan sing mara kelabang kala jengking sing ganggu dituthuk sirahe ngoten sunat apa ora geding aku. Dicacah dhisik. Apa-apaan? Kaya lamto. Lungguh. Oh, malah Jale. Tilaku. Bapak. Kenapa Napa kawedian kenapa? Lah kuwi gawe jewer tang. Takono calake. Kangge napa? Wong jenenge wong sunat ki sak-sak ning lungguh ning kursi. Nah. Ya nek gak kecantol taku. Nah. Takune dilang sunat kok rewel kok geding aku. Wah disunat iki gak tandase bapak lho. Ayo. Oh, kowe nang sekitar kene. Galeng-galeng. Ye, aku ana buremu kok dak disak bagyo menah. Leren dhisik ngilik. Yali. Sekolahmu. Wah, ditetai polahe ra. Bendo. Niki nggo mecah klopone niki duduhe diombe ben waras. Waras. Wong disunati kok cerewet kok giyeting aku. Aku gregeten polahe. Lenggale, kula aturi lenggah monggo Mas. Ayo le.
ndongakne. Sing sunat mriko. Ngapa kok wedi? Lah kok tuwe graji. Kene lho. Sampeyan ndongakne. Nggih. Sing sunat kan Mas Bagio. Nggih, nggih. Kula nyuwun dongak restune muga-muga padang dalane jembar. Nggih, nggih. Oh nggih. Benang modar pisan. Dongane wong mati kok usah gangge tok ae. Anakku kok. Oh, kok anake kok digangge to. Wong jenenge anu lho, Pak. Iki dongane. Wong anak-anak sitok tok, anak tunggal. Muga-muga selamat mboten kelangan napa-napa. Lah nek anak mbake nek oh, ngene aku. Piye, Pak? Rasane piye? Hei, Sampeyan rasane piye? sampeyan tak kandhani. Aku Pak ruwo nek ngene biyen aku wis gelem biyen-biyene. Gak lara ta? Ora lara blas. Pancene gak lara cah iki. Ora lara piye? Pinter sampean. Wong dereng diketok kok dadi. Kok goron ta, Pak? Ya diketok kok. Goron ta, Pak? Dongane ya, Pak. Muga-muga ora elangan apa-apa anakiku, soalnya anak tunggal. Ada jaluk rap. Ayo apa kae? Wis, Pak. Wonge ayanen. Wis diketok apa ora? Wong cek persiapan kok metu neh. Gitu, Pak. Wong arep tak wis suwene ram. Lah yo ayo ngesak to, Pak. Kae kok digraji barang grak-grak kae apa? Kae kok entek piye? Piye lah sampean piye kok ngundang calak kaya ngono? Lho, Mboten sanggup. lah keng napa? Lah kene napa? Tak graji ora mempan kok. Digraji mboten makan. Sampe grotok-grotok kaya ngono ya mbo ya. Nggih ditingali sing saestu. Umur pinten to Bagio? Wis umur 20 taun. Lah kok ya gak mempan digraji kaya ngono. Piye, Pak? Ora apa-apa. Wis di anu, wis diketok. Ya diketok sekti panjenengan. Lho, sekti. Kalau sekti piye? Kon sakne manut dinapane manut lho. Angel iki. Nggih, golekno apa ta apa? Nah, wong iku. Wah, iku kira-kira tegas ku lho. Ah muga-muga iso tegas ngono kae kok. Botene beres salah. Gol barang cilik piye? Wah, muga-muga tunggal tenan. Alah. Wes, Wis surobat. golekno anu. Wis tunggal. Pak. Kowe, jobeni. Wis Semaput. golekno sukses. Kon tunggal, Pak. Sampai kaya ngono dilai-calake. Masih kemeri. Anu darahe diadain apa? Darahe diadain apa? Ember. Enten nek rong ember. Oke, anu Pak. Lah nika dayu-dayu teko. Loh, tamune undangan teko kabeh. Undangan teko Monggo. kabeh. Monggo sih. Sareh wae ya tak gendang mari. Rajak mundur, Mas. Pak Ucep. Lenggahe kene. Ongkose, Mas. ongkose. Lenggahe kene. Ah. Monggo. Ya Ongkose Pak. Pak Ucep. Pak Bong. Nggih, mengke gampil. Kula tak ngasurin. Monggo tamu-tamu teko kabeh. Jan kotot kok. Ayo kabeh. Monggo. Toto kotot. Oh, monggo nggih. Monggo. Kotot iki piye? Monggo iki dayoe Pak Bak, Pak Ucek. Pak Ucek ki biyen. Monggo. Ya tamu ayo. Monggo. Apa? Nek kok gletak terus kene. Kiling. Tangan teko bakal gletakan. Gini. Lere wong ayu tambah lara. Kabele Mbak Sinta ditampa, ditumpuk kayak kono Mbak Sinta. Wong ayu dolan nang kono. Sok batin. Kok tak Aduh, aku bergairah. Golek mati.
tak kileni tak Anu, coba. lar pitik. Pun, matur nuwun lho. Monggo. Kula iki wakile sinten Pak sampeyan matur nuwun ten tamu-tamu. Matur nuwun, Geng. Loh, Ibu. nek ngene yo. Matur nuwun. Ya ya. Setengah mangga pasti jahat. Mangga. Mangga. Monggo. Cinta mam dah. Ayo. Wes. Wes. Ayo awake dhewe kula dereng mangan iki le mangan ten pundi? Yo, mangan mangane ten pundi? Mriko. Muga-muga ndang waras ya. Aku ayo. Ayo. Aku segotok lawuh gereh. Gatel kok lawuh gereh. Wong kuwi rencana dibosokne kok. Ayo Mas, mam nang jero. Iya, muga-muga ora iso kanggo. Ya jelas kanggo, tak delok potongane apik kok. Diukir kok. Aduh, mati aku. Aduh, wong ayu-ayu ya modar aku. Jan koyo Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jan kebangetan. Pak. Pak Morotuwa. Nggih. Hei, Pak Morotuwa. hei, aku. Ora ngerti aku Loh. Mas. aku.